Bikin kerupuk Romeo tapi mau buka paket dulu. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Niki lho dadi wong wedok iki ora usah ngomong-ngomong, ide-ide yo pakete teko wae. Menurut aku lho ya, wong wedok iki penting banget duwe penghasilan dhewe. Kan jengkol wae yo tekad iki online, nek ora yo Mbak Lili apa yo ono. Ya ora apa-apa selagi barangnya apik, regane yo luwih murah, aku yo pilih online no. Lah iki jengkol iki yo apik, gede-gede wis tuwa. Pengen jengkole wis tak dokokne ning keranjang kuning ya. Lanjut aku meh marut singkonge. Gek nek wis ngono lanjut gawe perbumbuan. Bumbune aku mau nganggo bawang putih karo ketumbar diwehi uyah wis tok ngono kuwi wae bumbune. Sik nek ganang kacuk-kacuk awing-awing ke malah ngganggu mbokne. Lah iki wis tak kono ngalih-ngalih Dik ngalih ibu garapan celak ora rampung-rampung iki engko. Kalau ngomele wis rampung nek ganang kacuk-kacuk awing-awing wis ngalih lanjut bumbune dicampurne ning singkonge. Lanjut genine wis mobal-mobal langsung wae dandange gek ditumpangne ora lali mburi dinggo nggodhog banyu dinggo makpungi anak lanang. Karo nunggu dandange panas, lanjut nyetak kerupuk Romeone ning tutup panci. Cara niki gampang banget, kari dicetak ning tutup panci ngene iki, dibentuk sesuai selera lah, arep cilik, arep ombo, sing penting ki digawe tipis. Nek wis ngono, dandange iki wis panas kemebul, langsung wae gek ditumpangne ben si kerupuke Romeo iki mateng. Nek wis mateng ki rupane kan dadi koyo ngene iki kan, modok kuning-kuning iki jenenge wis mateng. Langsung wae dipindah ning ideke dienggo mepek iki jenenge ke idek. Pokoke iki prosesnya ngono terus sampai singkongku ki yo entek. Pokoke dibolan-baleni ngono kuwi terus nganti rampung. Lah iki ujug-ujug ya wis rampung, oleh ku nyetak. Langsung wae ki arep tak peme mumpung mataharine ki yo isih cetar membahana. Dadi cukup semene dhisik videone.